wong sing tumindak ala ning panjenengan iku engko bakale bendale ning wong iku mang dadi karma, mlebune ning panjenengan dadi anugerah lah. Assalamualaikum, waalaikumsalam, sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedaya, wadah ilmu Gusti, wejangan Jawa. Derek-derek sedaya, wong apik iku yo bolone yo akeh, tapi yo mungsune yo akeh lho, wong apik iku. Dadose ngeten lho. Wong apik iku kena apa sih kok? Dadi wong apik kena apa sih kok kadang digelano atine wong atine dhewe ku kok jek ana sing gelano atine dhewe, istilah iku menyakiti hatine awake dhewe kok jek ana sing nyinggung perasaane lan atine dhewe kok sik ana ae. Lah iku ibaratnya kan piye ya? Ngene to. Ning donya iki wong apik karo wong sing tumindake ala iki wis kan campur aduk dulu, saling mengisi. Iku jenenge kan isen-isene donya. Kaya wong apik diisi karo wong sing tumindake ala, dijarak istilahé. Lah wong sing tumindake ala iku ya dijarak karo wong sing tumindake apik, ngono lho. Sebenarnya iku saling mengisi, cuma panjenengan sing kurang pekah. Lah yen pertanyaannya mengenai wong apik kan aku sering ngekei wejangan yen aja bosen dadi wong apik kan ngono ya. Aja bosen tumindak sing becik ning alam dunya iki. Mergo anugerah saka pangeran iki kok bakal wis disiapno Dulur. Yen panjenengan iku ora bosen tetep konsisten dadi wong apik tumindak sing becik ning alam dunya sampai selawase. Iku bakal ana anugerah saka pangeran besok-besok tuh. Jadi anugerah iki yo iso sanang pangan lancar, rezeki tambah akeh, kesehatan yo tambah terjamin. Ngono tuh. Iki jenenge anugerah saka pangeran. Kesuksesan lan sak piturute. Lah nek ana sing istilah iku kaya ana sing jarak, dhewe itu dilarani, awak dhewe iku dikecewakno karo wis wong-wong sing resek-resek ngono lah istilahnya. Iki panjenengan iki padha karo ujiane panjenengan. Tujuane panjenengan iki nyedhek karo sedulur kang sejatine panjenengan sing ana sing tapa nang gua garbone panjenengan to. Dadi gua garbone panjenengan iki deleng sampai sak pira sih menungsaku iki oleh ngadepi kenyataan urip, oleh ngadepi masalah lan cobaan urip. Ngono to. Nek umpama panjenengan iku dilarani, wis pokoke istilah dilarani ya digelono atine. Panjenengan iku sabar, ikhlas, nerima. Iku kok bakale sedulur kang sejatine panjenengan sing tapa ana garbone panjenengan iki kok bakale detect. Nah, istilah itu mendeteksi sifat-sifat ketuhanane panjenengan. Sifat-sifat Tuhane panjenengan itu bakal dideteksi karo sedulur kang sejati. Lah yen wis dideteksi, panjenengan kok bakal oleh iki anugerah sing paling indah. Istilah itu anugerah sing paling panjenengan iku sing paling piye ya? Ya sing paling apik, sing paling penak gawe uripe panjenengan. Lah wong sing wis nglarani panjenengan, yen mergo panjenengan iki tumindak wis apik tapi cek tega dilarani panjenengan. Lah wong iki bakal siap-siap nampa karma. Karma saka sapa? Ya saka sedulur sejatine wong kuwi. Sing mergo sedulur sejatine panjenengan sing ora trima.
mergo panjenengan iku dilarani. Tapi panjenengan iku nerima, ikhlas, sabar. Ngono itu. Dadi panjenengan iku sabar nerima. Bu dielek-elekno, diapakno, dilok-lokno kaya apa sampeyan iku nerima. Nah iku bakale panjenengan iku mang padha karo jiwa lan ragane panjenengan iki semendhe marang Gustine panjenengan. Lah yen panjenengan bisa semendhe marang Gusti, lah sedulur kang sejati iki bakale obah. Ora trimo yen menungsane dilarani, ora trimo yen menungsane iku diakali, ora trimo yen menungsane iki mang bakale di paido, di apa di sembarang kali, dicilokoi, ora trimo tuh. Akhire karma, dadine karma ning wong iku mang. Sing nglarani wong sing tumindake becik ning alam donya. Ngoten. Dadi ya apa ya? Iki saranku dulur ya panjenengan iku wis tumindak wis berusaha berbuat baik ya. Berbuat baik ning alam donya wis berusaha semaksimal mungkin. Tapi panjenengan iku isih ono sing nglarani, isih ono sing ngakali, sing ngecewakno iku santai mawon. Mlaku mengalir. Sing penting panjenengan iku duwe batasan dhewe lah. Sampai sak pira sing nglaranine, ngono lho. Iki istilah kan biyen wong Jawa kan ono sesumbar ngene. Ora apa-apa kon jiwet aku, ora apa-apa kon junduk aku, ora apa-apa kon jejak aku, sing penting kon ora nugel guluku. Yen tugel guluku kowe tak encel-encel raga lan jiwamu. Ibarate kaya ngono. Iku biyen semboyane wong Jawa. Niku terserah panjenengan, batasane panjenengan sampai sak pira. Sing penting sampean kudu bisa nerapno sifat-sifat sabar, sifat-sifat welas, sifat-sifat ikhlas. Nah iki sampean kudu sampean terapno, sabar, welas lan ikhlas. Yen sabar, welas lan ikhlas sampean selalu sampean terapno karo wong-wong sing tumindak ala ning panjenengan, iku engko bakale bendale ning wong iku mang dadi karma. Mlebune ning panjenengan dadi anugerah. Lah niki lho. Iki sing paling ilmu sejati sing paling diterapno karo wong Jawa biyen. Dadi panjenengan kudu bisa nerapno ilmu iki. Iki biyen ilmu tirakatan ngene iki wis dikuasai karo wong Jawa lho. Welas asih kan ya. Moho welas asih, sabar, nerima. Nah iki lho. Sabar, ikhlas. Nah, sifat telu iki kok bakale dadi darah kasatriyane panjenengan kanggo iki menghancurkan angkara murka sing ana ning donya iki lho. Ngono. Mergo sifat iri, picik, dendam lan sak piturute iku bakale kalah karo sifat sing sabar, welas asih lan ikhlas lho. Nah, Suradira Jaya Ningrat lebur dening pangastuti. Nah, niku semboyane. Pun paham nggih. Dadi panjenengan wis gak usah bosen dadi wong apik. Gak perlu berharap apa-apa lah. Sing penting panjenengan iku sawarno ae. Cedhekno rasa-rasane panjenengan karo sedulur kang sejatine panjenengan wis talah. Selamat uripe panjenengan kuwi. Luwih awet panjenengan, luwih mujur, luwih makmur, luwih ayem, luwih tentrem uripe panjenengan. Percaya kalau pun nggih sakmenten mawon dulur ngapunten kata pek menawi enten kelepatan lan kekilafan kula sing sengaja napa boten kula sengaja kula nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.